Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Tengarsa para kiai, para sesepuh, wabil khusus keluarga besar Kiai Haji Burhanuddin, Kiai Haji Zamroji, dan keluarga ingkang kula hormati. Niki sesuai kontrak, niki buat terang salami-lami ini. Pergi nak lami-lami ini nggih dosane buatan kalian negara tok, kalian kula nggih dosa, ganggune kesuwen. Kula namung badhe matur mungkin wasiat-wasiatipun Mbah Mun sing terkait nikah. Niki khusus kangge Mas Tahsin kalian Mas Abi Darda. Karena kula nu nekuni ilmu tafsir. Kula niku ilmu paling kula kenang saking Mbah Mun tentang ilmu tafsir niku pengganti kata. Ini ki Mas Tahsin kalian Mas Darda. Tentang nikah. Wala tangkihul musyrikati hatta yu'min. Wala amatum mu'minatun khairum min musyrikati walau a'jabatkum. Dasu penghormatane Allah Ta'ala teng ketentuan nikah tiang mukminah. Meskipun darani swarga ya resiko. Misalnya wong ning swarga kok ora di dhuwit iku ya lucu. Wong ning swarga kok cerewet iku ya lucu. Terus niki kangge garwa-garwa niku swarga iku ora ana cerewet, ora ana ngamuk. Tapi apapun niku pelajaran kanggo kula jenengan. Nek wis wani nikah niku kudu ora tenan. Kula niku nikah mulai tahun 2000. Nganti sakniki niku resep sing kula nggih namung hadis tunggal. Ini krungokno Mas Abi Darda, Mas Tahsin. Gini ku dawuh Kanjeng Nabi ketika ngandani sahabat Abdurrahman bin Auf, kadang ngandani Jabir beberapa sahabat. Niku dawuh Kanjeng Nabi halla bikron tula ibuha wa tula ibuka. Kowe nak nikah iku pokoke mula abah iku dolanan. Sebagian riwayat halla bikron tudhahikuka wa tudhahikuha. Kowe rabi prawan, kowe yo guyu, dekne yo guyu. Sebagian riwayat halla bikron tuda ibuha wa tuda ibuka. Dados semua itu mengarah nek es wani nikah niku kudu wani mula abah. Mula abah iku ora penting, ngomong sing ora penting. Dolanan. Kula ngantos sak mangke niku kula nate teng Jombang, nate teng Putih-Putih niku bojo kula ditakoki tamu niku goleki kula. Ngerti-ngerti ning Jombang, kadang ning Jakarta. Mboten nate pamit. Nggih ra disalah cara adat Jawa ra disalah, tapi berhubung ajarane mboten serius, akhirnya nggih mboten salah. Nah, niki ra aneh tapi berkah. Mergi nak pamit wong wedok kok kaya Abdu Zaujah cara Mbah Mun kok. Ora pamit ku ya ora sopan, pamit kaya Abdu Zaujah. Ketoke ra sopan mbek budak iku mulya ora sopan. Terus niki mboten nasihat niki cerita mawon, sampean nglakoni nggih monggo, mboten nggih mboten napa-napa. Karena seninya nikah niku pancen mula abah. Mboten penting misalnya Mas Tahsin mikir urip ning sarang apa ning Nganjuk, ruwet. Nyai model mubalek apa model dukun ruwet. Bangsa diskusi ngoten ruwet. Nak mubalek ya sak monten niku tarife, nak dukun ya sak monten. Apa model wali. Nah kula nu seneng model wali. Model wali iku wis ora jelas tapi keramat. Terus kula niku mboten nate model mubalek mboten nate, model dukun mboten nate. Model wali pokoke rezeki kok pangeran, sore pasrah pangeran pun beres. Tapi kula niku percaya hukum akhlak. Mulane kula purun rawuh teng mriki jenengan maturun Pak Azam. Pak Azam niku guru MGS paling lami. Guru mboten nate mas saya, mun diundang guru terus. Murid-muridnya Gus Najih, Gus Ubab mau diundang Kiai, Pak Azam terus diundang Pak Azam. Terus guru paling nom. Murid-muridnya mawon pun diundang Syekh. Gus Najih ngundang Syekh. Tapi Pak Azam diundang Pak Azam. Sing ra diawet nang kirane nggih kula nganti sakniki jek diundang Gus ra dibejol. Dadi nek salah ya pantes wong jek Gus dereng Kiai. Tapi Gus ku kalah mbek Kiai. Tapi Kiai mbek Gus nggih hormat ya seruwet ta niku. Terus kula suwun niki resep kula sedanten sing nikah, aja geman tenanan. Donya iku la ibun walahu, donya iku ora usah tenanan. Sing tenanan ikhlas. Kula bolak-balik dikandani Mbah Mun. Kowe ngiyai tenanan iku bento, sing tenanan ikhlase. Kowe mulang kok pengen minterno murid iku ya goblok. Wong sing bakat goblok ya tetep goblok. Entekno metodemu, sing bakat goblok ya tetep goblok. Padha wong wedok rata-rata cerewet, entekno nasihatmu ki tetep cerewet.
Yus dianggap nopo ekspresif ngoten. Nak bojomu ngamuk terus banting piring dianggap ekspresif. Memang orang kalau dendam mangkel iku kudu ana ekspresi. Jadi anggap mawon niku ahli acting ngoten mawon. Nak ngamuk iku ya tenanan. Dan banting piring itu ya rasional, dibanding banting anakmu atau banting piring. Jadi pokoknya digawe gampang mawon. Riyen niku para sahabat cerita sing terkenal niku. Niku ngadepi wong wedok, ngadepi masyarakat tuh ilmiah. Sekarang itu orang tuh kehilangan daya ilmiahnya. Karena ini saya ulang lagi, kalau mengke langsung kondur ngapunten ingkang kathah. Karena saya nyiapkan naskah kula niku badhe wonten semacam kados napa loka karya tafsir lah. Jadi kalau mambe pamit langsung kondur, mergi kalau nembe nyiapno niki nembe tengah-tengah tapi kalau kena hormat Pak Zam mau saking dalam 3:30 Pak Burhan. 3:30 dini hari lala di papak teng Bojonegoro diriwatno mriki pundi Temayang dados cepet kalau saged mriki cepet. Kalau tak cerita secara ilmiah. Dulu niku orang menghadapi istri, menghadapi anak, menghadapi keluarga niku diilmiahkan, tidak emosi. Masyhur itu, kalau sering diceritani para guru-guru, riyen Sayyidah Aisyah itu cemburu sekali ketika Nabi didatangi halah niku dulure Sayyidah Khadijah. Karena Nabi itu sekali dengar suara halah itu ingat Sayyidah Khadijah. Sampai Sayyidah Aisyah itu cemburu, dan ketika cemburu itu jenenge wong wedok, redaksinya itu pasti kasar. Ya Rasulullah, kenapa engkau ingat ajuzan, ingat wanita yang sudah tua, sementara sudah diganti wanita cantik dan perawan, maksudnya Sayyidah Aisyah. Efek dari kalimat itu Sayyidah Fatimah tersinggung karena ibunya disebut apa? Ajuz, orang yang sepuh. Akhirnya Nabi niku membiarkan Aisyah mergi puas saged menyebut Sayyidah Khadijah ajuz, tapi menghadapi Fatimah, Sayyidah Fatimah ini juga perempuan, nggak terima kalau ibunya disebut ajuz. Niku Nabi cara menghadapi ilmiah. Ya Rasulullah, ajarin saya satu kalimat yang bisa menghentikan Sayyidah Aisyah ngendikan seperti itu. Jawab Nabi geringan oleh jawab Nabi. Kandhani Aisyah, ibumu luwih top, mergo rondo untuk Joko. Kowe ayu kaya apa iku kowe perawan untuk duduk. Jadi enteng mawon, ngadepi niku enteng tuh. Ora kok terus kualat yen ngomong ngono meneh mboten. Wong wedok diancam kualat itu mboten ngefek, pun ngerti. Mboten ngefek. Jadi dihadapi secara ilmiah. Akhirnya Aisyah mikir, wong aku ayune ngene piye untuk Kanjeng Nabi ku pun gadah garwa. Khadijah pun rondo angsal napa? Joko. Pun baton niku Sayyidah Aisyah pun mboten nate bakas-bakas malih. Jadi dulu itu orang itu menyelesaikan sesuatu dengan ilmiah. Kalau bolak-balik matur, kowe nak di bojo lagi ngamuk, itu berkah gede. Mergo nak ngamuk itu paling biayanya mau sabar tok. Tapi nak rukun malah ngajak ning mall mahal. Jadi podo-podo sampai untuk ganjaran kan, sabar ya untuk ganjaran, ning mall nyenengno bojo ya untuk ganjaran, tapi untuk ganjaran ning mall kan mahal. Nak sabar mboten apa? Biaya. Ya rada jantungan sithik ngoten mawon, tapi kan mboten biaya. Saya punya argumentasi ilmiah dalam hal ini. Dulu Imam Syafi'i itu saya berkali-kali cerita. Kalau diceritain ini banyak orang mencintai jenengan, alhamdulillah di dulur, di konco. Dan nak diceritani separuh dari kampung ini ya Imam Syafi'i, itu gedeng jenengan. Alhamdulillah orang arah utang aku wong gedeng. Wong rukun yo ribet, utang duit mergo rukun, nyileh mobil mergo rukun. Tapi nak neng-nengan nak orang arah utang. Saiki hikmahnya kendi, dineng mbek dirukuni. Nak dirukuni diutangi duit, nak dineng yo ora enak dineng tonggo. Tapi hikmahnya orang arah diutangi napa? Duit. Artinya kalau diilmiahkan itu dunia ini normal semua. Ya wow, nak bojomu ngamuk berarti orang arah jaluk blonjo, orang arah ngajak ning mall. Nak rukun ngajak ning mall, ning bakso. Milah budi ya. Milah rukun apa milah nenengan? Rukun mahal. Sokoke ngoten ta, sokoke urip itu digawe gampang, diilmiahkan. Karena itu sanad kula gadah bapak nggih kiai, gadah guru nggih kiai, babah kula kiai itu dulu niku kula roh ngadepi donya iku enteng. Saya itu di kota sering disoal, Gus kenapa sih di daerah-daerah NU kok banyak musola? Kenapa ada jatuh jamaah di masjid? Padahal satu jamaah di masjid kan lebih baik. Kalau Islam kota itu nggak bisa bayangkan ada musola. Bareng kalau terang, wong biasa ketua itu jadi anak buah ora kepenak.
Jadi makmum ning masjid ora dadi anak buah. Kowe ora ora rasane. Jangan-jangan yo bener. Mergo setiap kiai iku digaya-gaya dhewe. Ana sing salat iku kancinge rapati bener kabine elek. Mergo amen dalil inna wa la yang juru ila atsabiku. Dadi apa ora delok klambi, ora delok penampilan, didelok iku ati. Ana sing amen macak adus minyakan jare mergo khudzu zinatakum inda kulli napa masjid. Macam-macam kiai iku beda-beda. Sampai peneliti sang luar negeri yang ketangkut kula itu, Gus sendakep yang bener itu gimana? Kalau sendakepnya orang Muhammadiyah itu kan standar. Kalau orang NU pusing sih. Ono sing nyekel dadane, ono sing nyekel wetenge, ono kowe ora jelas. Ngono tiap kiai tak takoki, kenapa gak jelas? Nggo nunjukno nak sendakep ora wajib. Berhubung ora wajib bentuke kudu ora jelas ben gak dadi aturan. Nak dadi pakem jenenge wajib. Lho kliru wae di dalil yang NU wis iku. Ono ae dalile. Terus kalau suwun mas-mas yang nikah dan sing pun mbah-mbah sing pun terlambat lan niku usahakan ngadepi bojo niku mula abah karena tek 3 hadis itu 3 riwayat itu kula apalno panjenengan karena ini ilmiah halla bikron tula ibuha wa tula ibuka halla bikron tudhikuha wa tudhikuka halla bikron tuda ibuha wa tuda ibuka semua maknanya itu jangan serius. Kalau nganti saat ini mulai nikah nganti saat ini bukan nanti rebukan mbek bojo, gawe omah iku piye, terus nak lunga kok teknis mboten nanti. Kalau nape lunga kurang 1 jam kadang cerita melok gak, nak melok ya melok ora ya ora apa-apa. Kalau nggih mboten nanti lunga mbek bojo juarang. Pikiran kula sederhana, ning omah awor ning lumah awor berarti nak tukaran iku kan ping pindho ning omah tukaran ning perjalanan tukaran. Tapi nak ral bareng kan ana jedane. Tapi itu teori loh, sampean ndak harus anut, semua orang kan beda-beda.